pridu mawur mangawarahan tarane ngacorit cas kang makara kang satatakadia putul-putul ora pandriting turangga esti ora kata ingkang tuwaca lalayo sapi weh adalah oning madyaning sak tengahing wana garing bebontotan nggone tumenggung kumandang garpa memanuki lakune si Bratasena. Ngone diloropaken menyang jurang anistan, jurang kasengsaraan. Iki ana wujuding bleketer monyet putih salah. Yen takon marang aku pendeta ing kendali sada pepara Begawan Anoman mapan para nyata. Genti pitakon kowe sapa? Kaulane Gustiku Prabu. Jayeng Besti muride Bapa Danyuwang Durna kumandang garpa. Madang garpa. Yo. Kowe alam nyandi. Brakotang Blakasuta bares kures terus terang. Memanuki kelawan lakune si Bratasena nggone diloropake nyang jurang anistan. Yen janji balik tinggal pateni Bratasena. Dalan lumah lumuh disikan. Aku wis batin iki mesti gegedhoane sing jenenge gurune wong Kurawa Danyuwang Durna wong apik awur-awur ing atase bakal mateni kok kanthi cara alus dudu nganggo jiwaning satriya mulane yen pancen kowe bakal gawe gendak sikara kelawan Yayi Bratasena tandinge Begawan Anoman. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lergenen ning aris. Resang mawing gandrong saparang kadulu. Duweni nyali Wim, duweni nyali. Yen pancen kowe wanuh kelawan tumenggung mandang garpa sepira kadidayan mragadang mundur jangka kalakon cekel tak bekuk kanggo ingkung kethek dening aku.